Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Desiana Dulandari. Kula dados Angel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Kiesa Wahyu Dwi Dimansyah, kula sebagai Dani. Kula Ifat Atia, kula dados Jessica. Nami kula Putri Laila Al-Qaria sebagai Bu Ria. Nami kula Regita Rino Rindu, kula dados ibune Dani. Nami kula Muhammad Naufal Syafuddin Akbar, kula dados Anton. Nami kula Muhammad Reni Arya Kusuma, kula dados Pak Toto. Kamu gak ada kita. Itu kan buku balik nolak. Gak kena. Tapi itu gak pantas kali kene. Biasa tak? Ini bapakmu gak ada dan? Gimana? Gak nyongkon. Ayo sekarang boleh. Kan mulai aja dipikir no. Assalamualaikum. Walah wis muni to. Lho anak Anton. Kene mlebu. Mampir sih. Lah boleh wajahmu ket mau kono teko ae. Niki Bu, mau teng sekolah dan krungu dan bapak Dani mlebu penjara. Ya mlodan, gak usah digawe pikiran yo, ibu yo pikiwa margi bapak. Nanging lek awakmu sedih, melu sedih. Iya, Bu. Wis saiki ayo mangan ibu masak senenganmu lho. Iya. Assalamualaikum, Dani. Dani. Salam, biar tahun sih pamitan sih ya. Ayo Dan. Bu kula nyuwun pamit nggih. Oh iya, hati-hati le. Hati-hati yo. Nggih Bu. Wis hati-hati. Aduh, aku ya isin lek sik mlebu sekolah. Iya, Pe, aku lanjut deh, ya usah pindah sekolah. Itu gak usah direken. Ya apa dan bapakmu mbok sogok ta? Ya apa artinya aku wong duwe ae gak ono. Ya nek aja rame-rame ae. Pak Toto gak iso teko, dadi awak dhewe dikon ngejakno tekan dalam 10 menit kumpulno. Oke. Jess, aku gabut ae nih, Dani. Ayo. Oke. Halo Red, lo ta iki lho enak wis iki viral. Delok ta, isin yo, ngono sik kan-kan iki mlebu sekolah. Lah yo. Dari lanjut kerjaan ya nek tak beli Dani. Kana. Tapi kan itu buat saya itu kan bapakmu. Tak, lu gak masalah. Ya wis lah. Ayo jalan ke sini, dulu.
Bos, Sebetulnya di lo. ini wis tak deket meja. Aku dek imo. Dan kowe kok ora maju, Mas Undi. Ngapunten Pak, kula wingi wis sampe ngerti. Tapi buku kula ilang. Alasan kowe. Pak, kula lan Jessica izin ten jeding nggih. Yen kami bayang yo. Awakmu goleki kita. Iku kan bukuku balik arek. It, gak kena. Ada nabi ku gak pantas kali kene. Ora apa nek nabi saudara kan bapakku dudu aku. Iya. Kowe gak apa-apa kan, Bang? Ono apa kok ora ngerawet? Angel dan Jessica bully Gani, Pak. Lagi bapak Gani napi. Angel Jessica ono apa iki? Wis saiki kowe kabeh men bapak telefon BK. Kamu ning wae jam lho. Ya kan Bu, Gani bully Amargi, Gani napi. Malah nduk salahkan bapak kok merabani Gani. Ora karo nek dulu, Gani kan mboten salah apa-apa. Urusan tekan kuliah, kalian mau sekolah ning Gani apa mikir minggu sekolah. Kan ojo mulai maneh. Sepurane ya Dan, aku lan Angel wis ngebuli awakmu. Ya apa-apa. Nah, ngono lah enak sih, Nduk. Le, ora pareng ngono karo kancane iku kudu bisa saling regani. Kadang salah kok bapake kudu ganine. Sakno dari wis mulai saiki dadi kanca karepe yo. Iya, Bu. Kesalahane wong tuwa ora oleh dilibatno ing anake. Merga bisa pengaruh elek ing mental lan liyane. Minangka menungso, kita kudu bisa ngregani lan kekancan tanpa mandang status.